Iya, hai, pagi, maaf ya, aku lunga ya. Waduh iki. Muga awakmu iso entuk sing luwih apik kok aku. Aku mikir aku gak pantas nggo awakmu. Aku terlalu bocil nggo awakmu. Apa sih? Semangat kerjane. Makasih wes pernah ono nggo aku. Aku sayang awakmu, tapi aku ra iso dengan keegoisanku iki nggawe awakmu dadi kok ngene. Maaf ya, pokoknya semangat leh kerja, ojo mergo iki ya. Tulung jaga awake, mesake wetengmu. Aku meh rabi, pokoknya semangat nggo kabeh kowe. Ora semangat bos, yakin aku. Yo urunan yo 10 kali yo. 50 pertama mas. Wis diuruni lho bos. Mangkat ora iki. Alasan tok kowe mergo nemu sing luwih ganteng lah yo iki bos. Kang ceritamu sedih, oke kita buka balasan. Aku tadi males. Males aku solusine mung dadung ke wah aja bos tolong bos enak solusi sing liyane bos. Asli selamat pagi Indonesia iki kok. Apa maksudnya apa gitare sik bocil tapi kok meh rabi karepmu piye kok? Ya wis saya. Umumnya wae saya sing ngerti lah kowe umumnya apa. Ya ora. Ya wis yo. Umume ta, umume.